Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami'i ikhwatihi wal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin. Wa li jami'i tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum min jami'i ulama'il 'amilin wa syahadatin sanadin wa musannifin wa radhiyallahu anhum wa mujtahidin khususan Imam Abi Hanifah wa Imam Malik wa Imam Syafi'i wa Imam Hanbali wa Imam Abi Hasan al-Asy'ari wa Imam Abi Mansur al-Maturidi wa Imam al-Ghazali wa Imam al-Ghazali wa ila jami'il awliya wa syaikhul qadir al-jinani wa ta'ala syaikhul hasan al-syadi wa ta'ala fi dunyahum fi masyayikh di masyayikh masyayikh fi midatina wa azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa usulihim fi midatina wa nakhusu khususan la yashhadu la syara min nakhusu syekh al-madhuri wa ila jami'i abaina wa ummatina wa jaddatina wa jaddatina wa amina wa amatina wa akhwalina wa akhwatina wa usulina wa wa jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minina wa nadahil min wa amat wa nakhusu khususan ila jami'i man hadra fi majlisina hadha jamana wa salam muslim wa nakhusu jami'i khairul muslimin istari kita Allah dan terang susah mungkin kalau diberi sehat diberi kurungan wa nakhusu jami'i khairul muslimin jadi nabi wa sallam di Palestina fi Sudan fi Yaman fi Sudan wa fi Lebanon fi Aceh fi Sumatera Utara fi Sumatera Barat fi kulli makan wa zaman al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Allahumma rahmatullah ta'ala wa nafa'ana bi awlihi wa nadala bi asrarihi wa ala alaina min barakatihi fid dharain ya rabbal alamin. Wa taba'at lan ngedono sira anil wuqu'i saking tulipo fi madzalimil ibadi ing dalem pira-pira ngani ngoyo pira-pira kawula mutlakan melawan mutlak liyana krana sak temene ngani ngoyo kawula iku diwanun dadi catatan ngamal layak ruku kang ora ninggal ing diwan sapa Allah taala wa amma dzulmul abdi anapun utawi ngani ngoyo kawula li nafsihi maring awak dhewe ne abd irtika bil ma'asi lawan nglakoni pira-pira maksiat duna syirki sakliyane syirik billahi ta'ala kelawan lil Allah ta'ala wa ing kana senajan ana apa dolim iku ya huwa ya dolim iku ya jiku bali apa kedoliman ila dzulmin nafsi maring kedoliman dolimi awake dhewe aidul halimat fa inna iku sak temene kedoliman iku diwanun yo tetep dadi catatan ngamal layak bau kang ora peduli sapa al-haqqu ta'ala Allah ta'ala bi kelawan kedoliman yaghfiru bisa ngapura sapa Allah ta'ala bi taubati kelawan taubat ila akhir. Para bapak para ibu sedaya jamaah musala muslim ingkang kawula hormati, kita niki tasih ngaos babagan masalah carane dadi wong apik, carane dandani akhlak, carane dandani adab tata krama. Nah, cara-carane kalau ben dimulai saking taubat, dimulai saking mergawe sing halal, daharan kunjukan sing halal,
nelateni salat dalu termasuk istiqomahna salat jamaah kedhewe. Lah saniki pituture dawuhe Syekh Ibrahim Al-Madbuli nuturi santrine termasuk Syekh Abdul Wahab Asy'arani salah sijine aja sampai ngani ngoyo nanggone wong liya. Jangan sampai mendolimi orang lain. Mergi mendolimi wong niku tetep dadi catetan, tetep dadi tulisan ngamal. Sing mangke kalih Allah mboten bakal dibusuk nek mboten disepuro kalih Allah. Sehingga nek catetan niku tetep wonten, mboten ditobati, mboten dihalali, maka benjing tetep disuwuni pertanggungjawaban tenggene akhirat. Lan tiyang sing mendolimi temriki diaturaken senajan mendolimi nang awake dhewe. Oh ngaku ngombe dhewe kok. Pokoke kan gak ngrusi wong liya. Aku ngombe ya tuku dhuwitku dhewe, gak njaluk wong liya. Aku mendem ya mendem nang kamar ra ganggu wong liya. Senajan to piyambake mboten ganggu wong liya, tapi ngerusak awake dhewe niku ugi termasuk kedoliman. Makane mendolimi niku jangan hanya diartikan nang wong liya. Ten awak dhewe niku juga kedoliman. Makane ten ngene al-maqasid asy-syar'iyyah nggih, al-khamsah. Pondasi atau tujuan syariat Islam niku kan enten gangsal. Enten hifdzun nafsi, jaga awak. Enten hifdzuddin, jaga agama. Enten hifdzul akal, jaga akal. Enten hifdzul irdi, jaga kewirangan harga diri. Nomor gangsal enten hifdzul mal, jaga bondo. Nek gangsal niki tercederai atau terlukai, nggih, maka termasuk kedoliman, termasuk kemaksiatan. Hifdzun nafas contohnya, setiap wong Islam niku dikongkon jaga aja sampai mencederai awake wong liya. Baik namung luka mawon utawa naudzubillah sampai mateni. Makane penganiayaan, pembunuhan niku ten Islam hukumnya berat sangat saestu. Kalau ben mungkin jenengan tasik kemutan, buh pirang tahun sing biyen. Ten gene bab jinayat, nggih. Ten bab jinayat niku disebutaken tiyang niku nek mateni wong liya, sing wong liya niku diharamaken, mboten oleh dipateni kok malah dipateni. Niku kan kudu dikisos. Harus dibalas dihukum mati. Nek matenine sengaja. Nek istilah KUHP ini istilah pembunuhan berencana. Pancen saestu-estu pengen mateni wong. Niku nek kok tenanan mateni, nah sing mateni niku bakal diajukan ke pengadilan, maka bakal dijatuhi hukuman mati saestu. Umpama toh niku keluargane korban isok nyepuro, maka sing mateni tetep kengken bayar diat. Diat sing mughalladzuh pisan. Gini ku 100 unta sing 40 meteng. Masyaallah. 100 unta sing 40 meteng. Lha kira-kira umpama sak unta kira-kira 20 yuta umpama kira-kira lho dipadakno sapi. Padahal mestine luwih dhuwur. Wis kira-kirae 20 yuta. Lah lek ping 100 piro? 2 miliar. Mateni wong sengaja mestine kudu dipateni. Tapi nek keluargae korban, ahli warise korban kok nyepuro, maka sing mateni tetep kongkon bayar 100 unta. Kira-kira 2 miliar. Tur kudu kontan, ora oleh nyicil. Kon ngedol apa ya 2 miliar? Ngedol ginjel. Bahkan umpama toh matenine niku mboten sengaja. Keluputan niku mawon tasih kena diat. Diate pinten?
100 unta tapi oleh nyicil mek 3 tahun piye 2 miliar wau 100 unta oleh nyicil tapi mung 3 tahun. Nah kita sepeda Scoopy 20 juta nyicil 5 tahun padahal mek 20 juta lagi 2 miliar kok kon nyicil mek 3 tahun. Tangga ndi sing iso diutangi 2 miliar tangga ndi ayo nek ana goreng tas liyane. Masya Allah. Bahkan jangankan nyawa nggih. Makanya teng Quran kan disebutaken sapa wong kok mateni wong siji kaya-kaya dosane mateni wong sak ngalam dunya. Sapa wonge kok nguripi wong siji maka ganjarane kaya nguripi wong sak ngalam dunya. Nek nguripi atau menyebabkan hidupnya seseorang ganjarane gede. Nek sampai mateni ngilangno nyawa ya dosane gede. Imbang Islam. Bahkan jangankan pembunuhan sampai mati, melukai mawon, catu mawon, niku pun enten hukumane. Tangan loro gelut terus mari ngono diketok karo kancane, tangan loro. Maka walesane kisos diketok balik. Nek gak gelem diketok, kongkon bayar pinten? 100 unta. Rong tangan ya. Lalu sak tangan tok separuh, berarti 50 unta. Sak driji niki lho Pak, sak driji. Niki regane pinten? 10 unta niki. Sak driji nek gelut kok sampai keketok. Sak driji regane 10 unta. Bahkan catu mawon. Catu mawon niku enten diate. Meripat enten diate, seduanten enten hukumane. Niku kanggene Islam ya napa supayane carane njaga aja sampai ana wong menganiaya melukai wong liya. Luwih-luwih sampai mati. Niku namine hifdzun nafsi. Syariat Islam niku njaga nyawa. Makane nek umpami kok enten wani mateni wong liya napa ngebom nopo teroris macam-macam kok mengatasnamakan Islam niku perlu dipertanyakan keislamannya. Berarti mboten paham agama Islam. Wong agama Islam niku dasare njaga nyawa aja sampai kepaten. Baik mateni wong liya utawa mateni awake dhewe. Bunuh diri niku lho termasuk dosa gede. Nggih mboten? Bunuh diri ku bener gak sampai kafir, gak sampai murtad, gak sampai syirik. Tapi wong bunuh diri dosane dosa gede. Nek mati tetep diurusi koyok jenazah wong Islam, tapi ra oleh akeh-akeh. Nek kedusi ya cukup karo cebuk, utawa karo botol aqua ngono. Gak oleh dimulyakno Pak lho saestu. Wong nek mati bunuh diri iku wong sing tokoh tenggene masyarakat niku ora oleh melok nyelawat. Nggih, kiai ini ra oleh melok nyelawat. Mbah Mudin ra oleh. Ya golekno mudin anyar-anyaran ngono. Mudin sing training-trainingan itu. Nggih. Sing nyolati ya ora oleh akeh. Pokoke ya wis diurusi kaya jenazah tapi ya tidak semulia ketika orang mati dalam keadaan normal. Didusi ya sak-sake ngono ae. Pokoke teles ngono ae. Wis gak usah dikei sabun, gak usah dikei sampo, pokoke teles ngono. Terus mari ngono diulesi, kain kafane tukokno sing murah-murahan. Nggih. Disolati wong papat sing loro angop. Wis ngono-ngono ae. Gak usah nemen-nemen. Mergakno kok nek wong mati bunuh diri kok sing ngelayat kata berarti kok ana sing niru. Oh nek aku tak mati bunuh diri ae mesti ndongakno akeh lho. Ora ono. Nggo nek ngubur yo ora usah jeru-jeru ngono ae. Pokoke kependem ngono ae wis. Karena bunuh diri senajan tenang awake dhewe mboten nang wong liya termasuk kedzaliman. Termasuk kedzaliman. Makane hifdzun nafas. Terus ten syariat Islam niku enten hifdzuddin, jaga agama. Makane tiyang ninggal salat bener gak pengaruh nang nyawane, bener gak pengaruh teng kesehatane,
bener gak pengaruh teng ngamali, tapi tetep dianggap kedzaliman. Tetep dianggap dosa. Mergo ngremehno aku ninggal salat, ninggal poso. Niku termasuk ngremehno aku. Karena syariat Islam niku dasare tujuannya niku nggih jaga agama salah sijine. Terus enten hifdzul akal, jaga akal. Ojo sampai wong Islam niku akale rusak. Sing disengaja lho nggih, sing rusak disengaja. Akal rusak disengaja niku mergo napa ayo? Narkoba, nggih mboten? Minum-minuman keras. Makane diharam. Makane lek ana wong ngomong, aku mendem ngombe dhuwit-dhuwitku dhewe. Aku mendem yo nang kamar ra ngrusui kancane, tetep hukume dosa. Apa maneh mendem sampai ngrusui tambah nemen dosane. Tambah dolimane. Enten malih hifdzul irdi utawa hifdzun nasl, jaga keturunan. Wong niku tenggene syariat Islam dijaga keturunane keturunan sing normal. Sing jelas. Kula tanggep gawe keturunan niku nikah karo mboten nikah carane padha mboten. Wong gawe keturunan yo gawe anak, carane ngangge nikah kali mboten nikah carane padha mboten gawe anake. Padha. Lha kok sijine haram, sijine kok halal. Mergo hifdzun nasl. Njaga keturunan. Ben keturunane niki murni saka pernikahan sing sah. Baik sah mungguhe agama utawa sah mungguhe negara. Enten malih hifdzul mal. Sehingga hifdzun nasl niku sehingga zina niku termasuk dosa. Senajan to aku zina lho bayar. Wedok yo gelem kok. Aku yo gelem, aku yo ikhlas mah. Ora ono ikhlas masalah zina ora ikhlas. Mbak sampeyan ikhlas dizinai, ikhlas kula dibayar kok. Mas sampeyan yo ikhlas kula bayar dhuwitku dhewe. Tetep hukume dosa karena hifdzun nasl syariat Islam. Sing nomor gangsal enten hifdzul mal, jaga bondo. Aja sampai wong Islam niku ngepek bondone wong liya. Jangankan ngepek bondo wong liya kaya maling, ngerampok nggih. Nemu barang mawon, nemu lho. Mboten nyolong, mboten ngerampok. Niku mawon ten Islam enten hukume. Napa namine niku? Lek nemu niku. Lukoto. Nek nemu barang, nek barang iku iso mambu, iso rusak, oleh langsung dimanfaatne. Tapi mengko nek wonge sing duwe balik kengken nempuwi bisa tindoman. Nek barang iku awet iso disimpen, maka monggo disimpen. Diumumno sampai pinten? Setahun. Nek setahun ra ono sing goleki, ra ono sing ngakoni, maka oleh digawe tapi tetep disyartit doman. Engko nek ternyata 2 tahun 3 tahun sing duwe teko tetep kudu ditempuhi. Padahal dudu nyolong niku. Nemu mawon ten Islam enten hukume. Agama ndi sing iso kaya ngene? Lek mboten Islam. Makane kita niku semakin yakin nek agama sing bener Islam iku mergo belajar ngeten iki, Pak. Mungkin wong sing gak seneng ribet paling gak enak agama Islam, ribet lho. Justru agama sing bener iku agama sing ngatur secara detail. Agama nek gak detail berarti keliru. Berarti pangerane gak teliti, nggih mboten? Nggih mboten. Lho iya lho. Agama mek tulisane mek awakmu sing penting apik, ora ngrugekno wong liya. Iku ora usah ngangge agama ya iso. Nggih mboten? Ora usah ngangge agama ya iso. Jenenge wong kudu apik karo wong liya, ora oleh ngrugekno wong liya. Tapi detaile kaya napa? Ora ngrugekno kaya apa? Apakah zina niku ngrugekno napa mboten? Apakah nemu barang ngrugekno napa mboten niku kan kudu diatur. Nah, agama kok sampai ngatur detail kaya ngono berarti ndudono agama niku pasti bener. Karena ngatur dengan sedetail niku. Agama sing liya gak ono sing kaya saestu. Bahkan kita lho kula nanti nyentuhaken. Kita niku tangi melek niku. Niku pun enten tuntunane, nggih mboten? Tangi melek kudu ndonga.
Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Engko nek tangi-tangi diangop dikono nutupi. Wahing niku lho, wahing. Niku enten tuntunane ten Islam, nggih mboten? Nek wahing muni alhamdulillah lho. Agama ora enek Pak sing ngatur sampai wahing diatur ora enek. Film apa kita diatur nggih mboten? Film ngadep kiblat, mujur ngalor. Nangoni lambung sisih tenang, masyaallah. Makanya agama niku nek wong wis nderek agama Islam, tidak mungkin ada kedzaliman sama sekali. Nek nderek Islam secara holistik, secara kafah. Makanya teng Quran niku udkhulu fis silmi kafah, mlebu Islam kanthi total. Ojo separuh-separuh. Total. Meskipun kita melaksanakan syariat ini dereng maksimal. Salat ya kaya ngene iki. Aku ngaji yo kadang dantek, grimis titik ra budal. Ya wis tapi kan secara kafah secara totalitas. Mungkin agama kapasitasnya mungkin dereng maksimal, tapi dereng secara totalitas. Yo salat, yo poso, perintah agama yo dilampahi. Cuma kadare yo mboten kaya para nabi utawa para sahabat, yo jelas lebih. Tapi tetap total pun. Niku gambarane bahwa agama Islam niku sangat mengharamkan kezaliman. Bahkan hal-hal sing boten sejalan dengan napa niku wau al-maqasid asyariyah, mencederai nyawa, mencederai agama, mencederai akal, mencederai keturunan, mencederai napa harta benda niku termasuk dihukumi maksiat, termasuk dihukumi dosa, sehingga harus dihindari. Nah, kemudian sakniki macam-macam niki dawuh ulama. Qala Sayyidi Ali Al-Khawas rahimallahu taala, madzalimul ibadi utawi kedzalimane pira-pira kawula, mendolimi pira-pira kawula. Iku ala salasati aksamin ana telu macem. Zalim niku bentuke enten 3. Enek sing ismun utawi sak bagian ya ta'allaku bin nufus, sing gumantung bin nufusi kelawan jiwa, kelawan awak. Wa qismun lan sak macem nggih, iku ya ta'allaku gumantung bil amwali kelawan bondo. Enten sing zalim niku hubungane karo bondo. Wa qismun lan sak macem iku ya ta'allaku bil a'rad kelawan kewirangan harga diri. Fa'aman nufusu anapun utai pira-pira jiwa iku falaha iku keduwe nufus ahkamun utai pira-pira hukum adidatun kang akeh. Fi mithli qatlil amdi, dalam sepadane contone mateni sengaja takwau pembunuhan berencana, wal khoto'i lan luput, termasuk kecelakaan. Kecelakaan kok sampai enten sing korbane sedo. Niku hati-hati niku termasuk gegek, termasuk pembunuhan. Lho nggih. Ngapunten. Kita umpama berkendara tentol. Tentol niku enten batas maksimal kecepatan mboten? Enten nggih. Pinten, Pak? 700 nggih. Nggih, samanten umpama samanten nggih. Kok dilalah kita mergo saking enake mobil terus akhirnya memacu lebih dari kecepatan sing diundangkan kali napa niku disuruh niku 1 second saking enake. Nang jero tutupan kabeh ra krasa, dalane walus tol. Dilalah bliyut titik Pak. Akhirnya nabrak, kecelakaan, kita ya luka. Tapi sing kita tabrak sampai sedo. Ayo. Niku termasuk pembunuhan sengaja. Napa mboten sengaja? Napa luput, napa setengah luput kan? Niku enten hukumane niku. Mboten macam-macam. Niku nek pancen mangke diselidiki kok mangke termasuk pembunuhan berencana. Kayane lek kecelakaan mboten insyaallah nggih. Kayane mboten enten wong pengin kecelakaan. Cara pengen mateni wong kayane gak melalui kecelakaan, Pak. Ana cara sing liya lah, sing gak sampai ngurbano awak dhewe. Niki kita sing nabrak ya luka-luka.
yo nang rumah sakit, yo nang IGD. Tapi sing kita tabrak sampai meninggal. Niku nek umpama kok termasuk sing luput, nggih, utawa sing semi sengaja mangke diate gak sampai kisos. Kita sing nabrak pelaku mungkin gak sampai dikisos, tapi tetep kena diat 100 unta. Utawa kok setengah luput niku dendone tetep diate 50 separuh. 50 unta. Dadi santunane mesti mboten namung ten ngene dinas napa Pak? Jasa Marga. Jasa Raharja iki. Tidak hanya Jasa Raharja, kita sing pelaku sing menyebabkan karena kita sing di luar kendali, sing sampai nubruk atau sampai menyebabkan itu. Niku nggih kena. Ten hukum Islam. Makanya hati-hati sangat Pak. Sebuah ten hukum, mboten ngawur, agama Islam kuwi enten. Kok sampai menghilangkan nyawa, niku mangke ten gene Islam, ten syariat enten hukuman. Dan boten namung diat. Boten namung diat, bahkan ditambahi kafarat. Karena ngenten, tiyang niku sampai menyebabkan wong mati. Niku sing dirugikan niku nak keluargae nggih mboten. Keluargae napa ahli waris. Mergo keluargae niku lha yo iki dulurku iki termasuk tulang punggung keluarga, utawa bahkan sing mati di arek-arek, ayo di arek cilik, iki arek cilik iki permata hati dia, napa ditunggu-tunggu masa depane, kape bahagia no keluarga, dilala kok kecelakaan kok sedo. Nah berarti kita kan penyebab hilangnya nyawa. Niku mangke bayar diat tenggene keluarga korban. Nek umpama utuh ya 100 unta. Tapi dianggap setengah atau dianggap tidak memang benar-benar tidak sengaja ataupun salah, setengah salah, maka hukumannya namun 50 unta. Itu bebas. Selain maringi diat, kita piyambak kena kafarat, Pak. Kafarat itu apa? Bebas, no budak. Kangge nebus dosa kita niku. Dosa ngilangno nyawa. Senajan to mboten sengaja. Wah, kula mboten sengaja gak sengaja nyawane wong tetep ilang, nggih mboten. Sengaja mboten sengaja tetep mateni ora kaya poso. Nek poso mangan gak sengaja hukume mboten batal. Nggih mboten. Nek sengaja hukume batal iku nek poso. Lah lek mateni wong sengaja gak sengaja nyawane wong pancet ilang. Ra iso terus gak sengaja terus bebas enak men. Nah terus keluargane piye? Selain diat kita kena kafarat. Kafarat itu apa? Kafarat sing amdan. Kafarat itu wis mari ngilangi nyawa. Tenggene fikih niku sing kita maos biasane ngoten. Wa ala qatilin nafsil muharramah kafaratun. Kafarat itu apa? Tahriru raqabah mukminatin salimatin minal uyubi. Gini ku bebasno budak siji sing Islam sing bebas saka penyakit sing sehat walafiat. Umpama kok mboten enten syahraini fasyamu syahraini mutatabi'in fa illam yajid fasyamu syahraini mutatabi'in. Nek umpama budak pun mboten enten maka dikon poso 2 wulan berturut-turut. Nek poso 2 wulan berturut-turut mboten saged maka dikengken ganti it'amu masakin, it'amu sitina masakin. Gini ku ngenehi mangan swidak wong miskin. Sak wong miskin minimal sakmut. Sakmut itu 7 on. Berarti 7 on ping wong swidak. Pinten? 42 kilo nggih. 7 on ping swidak. Berarti 42 kilo 420 on niku lah 42 kilo nggih. Nah, 42 kilo saya jangkepno 50 kilo. Niku kangge nebus dosa. Mergo maringi langi nyawa. Sengaja gak sengaja nyawane wong tetep ilang. Kangge nebus ngresiki dosa niku kafarat masyaallah. Makane napa mendolimi masalah awak niku hukumane berat sangat. Makane wong kula aturaken enten wong kok nyulek mripate wong sampai wuta niku balesane ya diculek. Nek gak gelem diculek kon bayar diat.
Ana wong gelut kok sampai ngetok tangan. Maka wong sing ngetok tangan kudu diketok balik. Sampai ngono. Karena ngapunten nggih. Wong siji mateni wong liya niku hukume halal namung tenggene 4 situasi. Mateni wong niku kan hukume haram. Senajan to non muslim lho Pak. Oh iki sing tak pateni non muslim tetep hukume haram. Sing halal niku namung sekawan panggenan iki, sekawan situasi. Siji ya niku wong sing zina murson. Zina murson, zina sing wis duwe bojo tapi selingkuh, sing zina saestu. Niku hukumane dirajam, disawati watu sampai mati. Sing nyawati niku lak mateni. Matine sing zina, tapi hukumnya halal lho diperintah syariat. Tiang sing zina ditaleni terus disawati kali wong-wong. Nek iso nyawatine enten ukurane, watune ra oleh kegeden tapi ra oleh kecilian. Nek kegeden cepet mati kenaken. Nek kecilian suwe matine ngesake, dadi tengah-tengah. Ukurane sak kepel watune. Disawat ngoten pundi nek iso dititisno sirahe. Saestu wong zina muksa. Lah kita sing nyawati lak mateni nggih, tapi hukumnya halal mergo enten perintah syariat. Wong nek zina, tapi dengan putusan pengadilan mboten oleh dengan terus ndi sing zina nyawati dhewe ra oleh. Iku putusan pengadilan kalau sudah terbukti secara sah dan meyakinkan bahwa piyambake zina muhsan, maka piyambake dihukum mati dengan cara dirajam. Nomor kali gini ku tiang murtad. Tiang murtad sing awale Islam terus metu saka Islam. Sing kawitane dikongkon tobat sih karo pengadilan. Dikongkon tobat dinteni 3 dina. Nek sampai 3 dina mboten tobat baru dijatuhi hukuman mati. Niku mawon wontene tenggene negara sing menerapkan syariat Islam. Ten Indonesia mboten saged. Ten Indonesia niku mboten saged karena ten Indonesia landasane mboten ngangge syariat Islam tapi Pancasila. Lah ten Pancasila niku sing penting ketuhanan yang Maha Esa. Berarti awakmu Tuhane sapa wae pokoke siji diarani wong Indonesia. Tun kita niku nderek la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Sehingga murtad ten Indonesia niku mboten enten hukuman napa-napa. Ten donya lho iki ten Indonesia, tapi nek ten akhirat Allah mesti ya. Nomor 3 sing napa niku sing halal, matene sing halal niku tenggene napa niku al-guju. Al-guju sing diperintah pengadilan kongkon mateni wong. Ya kaya kisah niki wae. Enek wong gelut. Wong loro gelut. Terus sijine mati. Niku terus Kanjeng Nabi wong sing mati maupun sing mateni, sing dipateni maupun sing mateni loro karone mlebu neraka. Karena maten apa gelute paten pinatene mboten masalah syariat Islam. Yo gelut karepe dhewe. Mboroyoan warisan, mboroyoan rondo. Pokoknya mboten masalah syariat Islam. Sehingga al-guju menjatuhkan hukuman mati. Pengadilan menjatuhkan hukuman mati. Sing mengeksekusi sinten al-guju. Lah al-guju hukumnya mati ini tapi halal. Mergo enten perintah pengadilan. Sing terakhir mateni sing halal gini ku kafir harbi. Tenggene wong kafir sing musuhi wong Islam. Lah ten Indonesia aman mboten enten. Sehingga mboten saged diterapkan ten Indonesia. Ten kita ten Indonesia kan hidup berdampingan. Ya wis teng sosial masyarakat ya wis ayo bareng-bareng bangun dalan, bareng-bareng kerja bakti nggih sareng-sareng. Nggih, enten apa-apa wis ana wong kesusahan dibantu sareng-sareng. Tapi nek masalah agama, ibadah, ayo dhewe lakum dinukum. Nah, balik malih teng ngene mendolimi awak.
Tiyang niku nek sampai melukai, bahkan sampai membunuh, hukumnya termasuk kedzaliman, kemaksiatan, bahkan termasuk dosa gede. Salah satu dosa gede niku kan qatlun nafsil muharramah, mateni awak sing diharamno. Gak oleh dipateni, kok dipateni, hukumnya dosa gede. Selain kudu menerapkan hukum kisos atau diyat ataupun ditambah dengan kafarah, piyambake kudu taubatan nasuha. Terus sing nomor kali, tasih enten nggih waktu niki. Tasih. Sing nomor kali pundi niku. Wa ammal amwal, anapun utawi mendolimi bondo, fa innahu la budda kon sak temen lakon iku la budda mesti min radhiya kudu balekno bondo. Ilal madlumi mari wong sing ngani ngoyo awarithihi utawa ahli waris sing madlum. Wa in tadara lan lamun angel apa dalika balekno bondo. Lam ya beko ora isih apa ghairu tasadduk liyane mensedekahno biha kelawan amwal an sahibiha saking atas namane wong sing duweni bondo ala mazhabi man ing atase mazhabe ulama ya kan berpendapat sapa man dari kae monggo. Nah, kita niku kadang-kadang nek napa niku zalim masalah awak insyaallah mboten sampai. Mboten sampai. Kula kok dereng nate nggih ten ngene muga-muga mboten sampai. Ten gene Ngawi terus ana wong tumon wong gelut dereng enten nggih. Dereng enten wong Ngawi terus gelut terus paten pinaten kok mboten nate ngertos kula muga-muga mboten sampai. Insyaallah lek masalah gelut masalah ngilangno nyawa insyaallah kita nek normale ten lingkungan pedesaan ngenten iki tasih rukun insyaallah mboten. Tapi lek masalah bondo tasih enten kadang. Kita mendolimi masalah bondo. Mungkin mboten sampai nyolong atau ngerampok mungkin, tapi mungkin kadang kita mbujui masalah pembeli. Nggih. Masalah tenggene pasar, masalah menipu barang iki barangnya elek diomong apik niku kan termasuk mendolimi masalah bondo. Ben cepet payu yo apa carane dimanipulasi hal-hal sing koyo ngoten niku termasuk zalim bondo. Lah zalim bondo niku cara taubate temriki diaturaken. La budda min radhiyal madlum kudu dibalekno nanggone wong sing dinganimoyo. Mbak sepurane biyen sampe tak bujuki iki sakjane regane sakmene, tak bujuki sakmene. Iki tak balekno. Asline ngono. Bahkan masyaallah nggih. Nate pireng critane Ibrahim bin Adham waliullah masyaallah. Piyambake niku badhe haji. Terus mantul haji niku teng Mekah tumbas kurma. Nah, pas tumbas kurma niku enten sak biji kurma sing dawa. Mungkin pun nate kula critakan. Nah, piyambake mendhet terus didahar, sing ceblok didahar. Karena piyambake duwe anggapan iki cebloke teko timbangan sing tak tuku. Jadi termasuk weku. Padahal dereng jelas napa niki teko timbangane sing ditumbas Ibrahim utawa sing weke kotakane wong sing dodol. Pokoke ceblok ngoten didahar langsung. Pun badhe wonten tindak teng ngene Palestina. Ten Masjidil Al-Quds niku, Masjidil Aqsa. Nah, teng ngene Masjidil Aqsa niku enten aturan. Nek wekdal niku nggih badhe asar mboten angsal enten tiyang sing ten lebet. Napa niku aula utama. Karena didamel ngibadah kali sinten kali malaikat. Nah, ten ngene tengah aula utama niku enten Qurbatus Shofro, enten watu ngawang. Watu ngawang niki watu sing rumiyin zamane Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Niku pas Kanjeng Nabi badhe ten Masjidil Aqsa badhe salat, niku kan badhe minggah Mi'raj ten langit. Lah niku ancek-ancek watu. Lah pas Nabi nete buruk niki watune melek minggah. Wis kadung munggah. Terus kali malaikat Jibril didukani lho, watu aja melo. Sing diperintah Mi'raj iku namung Kanjeng Nabi numpak buruk, kowe gak dijen. Ra oleh munggah lek gak diperintah kali Allah lek tanpa izin Allah mboten angsal. Lah watu wis kincakan Kanjeng Nabi pengin manut, pengin ngetut, kincakan kekasih, Pak. Pengin melo. Ngotot.
Wis pokoke aku melu. Lah akhirnya Kanjeng Nabi sing menging tuwatu aja melu. Karena sing perintah Kanjeng Nabi mboten malaikat Jibril, manut watune, tapi ra gelem balik nang isor lemah. Dadi ngawang. Sampai saat ini Pak, cuma sakit ini ditutupi, mboten saged ningali. Ditutupi ngangge kuban. Lah ten mriku ten daerah sing aula utama niku didamel ibadah para malaikat wirawiri. Lah Ibrahim bin Adham niku sajane asar niku pun disweeping kali askar, kali napa niku petugas masjid niku. Ayo metu-metu, wis mari ibadah niku. Lah ternyata Ibrahim bin Adham delek supaya ben iso ibadah sampai dalu ten ngene mriku. Akhirnya mboten kepolangan kali petugasnya terus medal ibadah sembahyang wae. Dilalah malaikat rawuh, Pak. Malaikat kaget lho. Kok ono menungso jenengan? Kan biasanya wis sepi, biasanya wis diobrahi. Iki sapa iki? Malaikat enten sing mboten kenal. Terus enten malaikat sing kenal lho. Iki waliullah, kekasihne Allah. Jenenge Ibrahim bin Adham. Donga-dongane nanti. Ibadahnya langsung diangkat nanggone langit. Derajate dhuwur ngersane Allah. Niki enten sing malaikat sing ngelem. Dilala malaikat sing liya niku ngeprekno. Iya wong apik, tapi khusus tahun niki hajine gak diterima. Khusus tahun niki wau kan mantul haji. Hajine gak diterima. Lah lapo kancane tok tanglet malaikat. Mergo dheweke wani mangan kurma sing ceblok ra jelas wae sapa. Mbuh iku wae dheke utawa wae sing duwe sing dodol. Tapi dheke wani mangan padahal kurang jelas. Padahal gak nyolong niku, Pak. Ya cuma gak jelas ngono. Ibrahim bin Adham pireng obrolan niku, getul langsung. Benjing-injing langsung balik teng Mekah, teko Palestina balik teng Mekah, Pak. Kanggo goleki sing dodol kurma, dipadosi teng kurma. Ternyata lapak ini pun mboten enten lapake. Akhire tanggel teng kanca-kanca. Pak jenengan ngertos sing biasane saben kurma teng mriki. Nggih, ngertos biasane. Lah niki kok pun mboten nggih pun pinten-pinten dinten mboten enten. Lah jenengan pirsa daleme. Akasih mboten pirsa. Terus ana sing setunggal sing ngertos. Nggih mriko. Tebih Pak teng dusun mriko. Digoleki. Oleh mriko. Terus matur ketemu didodok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Metu arek. Nggih madosi sinten? Kula madosi bapak niki fulan sing sadian teng ngene pasar Mekah niki. Oh nggih leres niku bapak kula. Oh alhamdulillah pun kepanggih. Nggih kula badhe panggil kalih bapak. Lho bapakku wis mati. Bapakku wis mati. Masyaallah. Innalillahi wa inna ilaihi. Lah terus sampe lapo kok sampe gale bapakku? Nggih Nak. Aku pengen njaluk halale kurmae biyen ana sing ceblok tak pangan situ. Mbuh gak jelas iku mbuh weku sing aku tuku sak kresek utawa wae bapakmu gak jelas. Aku pengen njaluk halale Nak. Oh nggih kula halalne. Kula halalne bagian kula. Lho maksude napa? Nggih bapak sedo niku ninggal ahli waris 3. Kula, ibu kula kali sederek kula sing estri. Lah ndi ibumu karo dulurmu? Oh, daleme benten mriko. Goleki malih, Pak. Goleki omahe sing loro iku mah. Goleki malih. Tem mriko dodok. Assalamualaikum warahmatullahi Bu, niki leres daleme garwane Pak niki. Oh, nggih kula garwane. Niki putri kula nggih. Kula nyuwun halale enten kurma ceblok setunggal kula dahar padahal mboten jelas. Oh nggih kula halale nembe lega, Pak. Lega terus akhirnya buah nek mari teng ngene Palestina mari. Teng Masjid Kudus mau, Masjid Al-Aqsa. Teng mriku sami, badhe asar diobraki piyambake ndelik. Ndelik terus kemudian ngibadah malih. Dalune malaikat dugi malih ngobrol. Lho, iki sing wingi teko. Iya teko meneh. Terus ya apa kabare? Alhamdulillah hajine diterima. Masalah situ. Masalah kurma situ. Nah kita wis gak jelas ya. Mangan wae wong wis ping pira ae. Wis masyaallah. Nggih kita niku ngapunten nggih. Kadang kita niku kan kenging napa sih kok napa ngedoi kedzaliman niku termasuk dadi carane tata krama utawa carane ndandani akhlak karena penting sangat. Tiyang niku nek sampun kadung mendolimi wong liya, baik mendolimi secara jiwa atau jasad wae awak sampai dilukai utawa bandane utawa kewirangane, mangke sing paling kathah kewirangan biasane. Utawa kewirangane.
napa dirasani, napa dilokno, napa dinyek, digojloki niku termasuk kuwirangan. Niku nek sampai kita mbok sengaja lho ora. Mbok gak sengaja kok sampai melukai wong, melukai bandane, melukai awake, melukai atine. Niku pun dadi donga. Pun dadi krentek nang atine aku dilarani Pak Idem, aku disinggung Pak Idem, gak trimo. Ya apa? Terus ngono ya. Ya apa? Kula gak trimo ya. Nah, masalahe doaul mazlum mustajab walau min fasiqin. Bahkan setunggal riwayat walau min kafirin. Dongane wong sing dinganiaya iku disembadani kalih Allah. Sing dadakno kita kesandung-sandung ten urip iku salah satu sebabnya mungkin kita nate mendolimi wong liya. Sing wong liya niku dereng nyepuro kita. Sing kita mungkin mendolimi yo gak krasa jenenge wong yo srawung yo wis kadang ngene iki. Kadang sak omong yo metu, kadang mangan bareng yo mungkin kecawuhe kancane. Apa maneh tumpengan. Tumpengan wis njuk lho aku lawaku sing iku tak cekel kok dijogone. Oh niku masyaallah niku. Kita mboten krasa ngoten niku. Lah terus carane piye? Nah, carane alhamdulillah Islam niku selain ndudukno masalah tapi nggih ndudukno solusi. Solusi ku napa? Solusine istikhlal utawa nek istilahe Mbah Wahab halal bi halal. Sajane mboten namung ten riyo sajane. Nek ketemu wong ndang njaluk halal bi halal. Mboten usah ngomong halal bi halal yo mboten. Wis pokoke ngomong sepurane yo wis. Sepurane secara umum. Secara umum sepurane yo wis mbuh salahku pira, salahku apa ae pokoke njaluk sepuro wonten terus. Umpama kok kita ngrasa koyokane dosaku jek akeh nang wong. Koyokane aku njaluk sepuro jek gurung marem. Maka niki enten madhab sing ngarani maka salah siji carane sedekah atas nama wong sing kita larani, wong sing kita zalimi. Ya Allah, gawe sing nglebokno dina Jumat Pak, 5.000, 10.000, ya Allah kula sedekah niki kangge wong sing ganjarane kula kirimaken wong sing nate kula larani. Ampun ngantos cuma gedhekno ganjaran kita Pak, percuma kan. Karena kita gedhekno ganjaran kita tanpa ngresiki dosa percuma saestu. Saestu percuma. Karena Kanjeng Nabi nanti dawuhaken manil muflis. Atadruna mal muflis. Kanjeng Nabi nanti ndamel kuis pitakon kan sahabat. Jenengan ngerti sedanten wong rugi niku sapa? Sahabat jawab, "Man la dirhama wala mata'alahu." Wong sing ra duwe dhuwit, ra duwe bondo. Kanjeng Nabi dawuhaken yaiku wong sing mending gembol ganjaran poso, ganjaran salat, ganjaran zakat, bahkan ganjaran haji. Dilala qad syatama hadza wa daraba hadza wa fasaka dama hadza saterusé niku hadis. Ternyata dhek niku ditekani wong sing tau dilarani. Aku tau mbok gempuk, aku tau mbok larani, aku tau mbok pisui, aku tau mbok rasani. Sing teko garis, Pak. Sehingga napa niku kaapiane ganjarane sing poso, zakat, sedekah macam-macam diparingno dheweke, diparingno wong sing dilarani niku sampai entek. Nah nek wis entek ternyata barisane sing dilarani tasih kathah, maka terus dosane sing dilarani diuncalno teng ngene kita sing larani. Naudzubillah. Makane selain gedhekno amal kita, ganjaran kita niku nggih penting, tapi ngresiki dosa nggih penting. Nah nek sedekah terus diniati niat sedekah kangge wong sing tau tak larani mbuh sepiro. Makane jenengan ate pireng enten istighfar iku sing istighfar mboten namung kangge kita, tapi istighfar kangge sedaya mukminin mukminat. Salah sijine teng kene khutbah. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat niku ditelateni Pak. Bahkan enten hadis Kanjeng Nabi salah satu riwayat menyebutno donga niku nek iso diwaca kanthi salat. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Lek para kiai ndamel utawa para wali niku ndamel wiritan pas wayahe bar salat. Astagfirullahaladzim.
li walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Didadekno kaya ngoten nggih mboten napa. Ya Allah, kula istighfar, kula njaluk sepuro kanggo dosa kula, dosane wong tuwa, wali ashabil huquqi alayya, bahkan ditambahi yaiku kangge dosane wong sing tau tak larang. Wong sing duwe hak ten kula njaluk sepuro pisan. Sehingga benjing niku lek ditemokno teng ngene dina kiamat, kita kali wong sing kita larani niku kita saged hujah. Ya Allah, kula bener nate nglarani piyambake, tapi kula nate sedekah atas nama piyambake. Sing ganjarane kula kintunaken piyambake. Kula nate istighfar sing damel piyambake. Secara umum, makanya Allahumma firlil muslimina wal muslimat. Kabeh muslimin muslimat kita jalukno sepuro. Karena kadang-kadang kita duwe salah nang ngene wong liya sing kita mungkin dereng saged njaluk sepuro. Nek cara guru kula awakmu lho ngomongno masalah artis iki nang berita selingkuh ngene-ngene. Lah awakmu tau njaluk sepuro nang artis ayo. Umpama lho nggih, enten artis sapa selingkuh. Sapa niku mau wakil lah kuwi artis. Terus kita ngomongno karo kanca, "Lah iku gak ngiru lho. Biyen artis iku saiki selingkuh." Lah artis iki kita selingkuh lho gak kenal karo kita. Kita ya ora tau njaluk sepuro nate ngrasani dheweke nggih mboten. Lah nek terus njaluk sepuro ya apa? Nah, carane salah siji niku diistighfari utawa disedekoi atas nama piyambake. Ben kita niku mboten terlalu akeh nggawa dosa. Wonten nggih, enten sing tahaken. Cekap nggih, muga bermanfaat. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.